Lagi kepala, bulu, awak, terus sikil, totonane ngono. Lho aku ya podo ya enek ngono kuwi lho. Bar kepala bablas e awak, bulu mundi. Bapak Ibu sedaya ingkang tansah kinurmatan, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kripik gedang, kripik telo nggih Bu nggih. Sedhedang waton rata nggih wonten jogetane enten musike, nggih wonten guyonane, dibatesi mawon mboten napa-napa sementing iso dindum sing kepenak. Lek ngoten nggih Bu nggih. Alhamdulillah seneng kula teng mriki. Suaramu kok gosok kaya laris sih modele. Lha aku wis 2 taun iki Mas lagi tanggapan pisan iki nanti suarane entek. Oh. Nggih, alhamdulillah menika teng dalemipun Bapak ingkang mengugati gadah damel nggih menika walimatul urus pernikahan. Mugi-mugi ingkang dinikahaken Mas David kalih Mbak Isna nggih. Nggih. Mugi-mugi dadi keluarga ingkang sakinah mawadah warahmah. Amin. Suweneng kula dugi mriki teke mlebu pasugatane luar biasa, sambutane istimewa. Endi? Teko deke teke rokok Surya. Kopine metu weh istimewa Mas kopine teng mriki. Piye? Kopine paite ra kaprah. Jare kowe kencing manis. Kencing manis piye kene yo sehat kok kencing manis kok. Wong sugih luar biasa mboten kados Pak Marsudi. Lah nyapa? Kolame ombo. Endi kolam? Baru kuwi. Kuwi gawan iki Mas. Gawan no kolam iso. Lah tapi iso didadekno kolam. Iya, penting napa to? Sing penting ya duwe. Duwe saged to rukun, saged to mbina rumah tangga sing dadi nganten, dadi keluarga ingkang sakinah mawadah warahmah. Amin. Nyuwun sewu sampun tepang kalih kula napa dereng, Bu? Dereng lagi lahir no kok. Bu, lahir kenalan. Wong orang tak kenal maka tak sayang. Mula kenalan sapa to dagelan kek ndase siku lho. Sik to ndas iku kaya kusene jane iki apa lho. Lah kok kuwi malah ndasmu kotak e. Aku adoh nganggo blangkon sing soke to rodok modis. Kotak piye wong kene ndas ya biasa umum apik. Halo wong sing rasane ya akeh mong. Dirasani piye? Dagelane sing lemu lho raine kok gajih tok. Nggih Bu nyempunten aku ngono. Wong pancen iki wong ora urut dadi wong ora urut piye kene ya urut menungso wong urut normal ya kaya aku karo kanca-kancane. Lho aku ya padha mbek kanca-kanca ya urut. Ora padha wong nak normal ki kepala, bulu, awak, terus sikil totonane ngono. Lho aku ya padha ya enek ngono kuwi lho bar kepala bablas awak gulumu ndi? Iki gulu Mas, gulu iki lho. Ora ketara. Ora ketara piye kene ya umume duwe gulu kok. Kenalan sing apik ya ngono. Nggih. Efeke kurang apa tambah? Efeke. Suaramu penak to. Penak, bosok. Nyuwun sewu nderek ditepengaken. Tepengaken Bapak Ibu. Luar biasa. Nderek ditepengaken nami kula nggih menika dodok Bu nggih. Kula micil saking Cepu, mbok bilih panjenengan nate tindak teng Cepu dereng ngertos Pak Lurah Cepu, nggih menika kula rakyate, nggih Bu nggih. Kula ngeter surat nikah, surat undangan. Iki jenenge nek ketibal kok sombong iki ya kowe. Saya itu sebagai tangan kanan Pak Lurah kok ketibal. Tangan kanan tangan kiwa kuwi jenenge bawahan to, Dok. Lho ora masalah sementing orang kepercayaan. Kowe kok ngecek aku terus, kowe dhewe iki lho sapa? Lho wong kene iki sapa laku kok? Tuh, kepedien. Piye wong kene iki ra gek teko. Ora percaya takono. Oh tak takono nyuwun bareng lho tekone ya bareng takono. Iya. Oke, nyuwun sewu Bapak Ibu sampun tepang kalih mase menika dereng. Urung ngono kok e. Wis tepang napa dereng, Bu? Lah sing takoni tukang adeng kok sing ngono. Sing ngono nyapel kabeh. Ingkang teng mriku ampun kenal kalih Mas niki napa dereng? Urung lho. Ya ora. Ya ora apa sing ngomong ta? Ngomong piye? Kelamin ngene iki. Urung ngono kok soalnya ya urung kok wong. Lah ya udah kompak. Wong ki pojok kompak urung ngono kok sudah kompak. Wong ki aja kepedean mulane lagi teko rene iki kenalan dhisik. Ya kudu pede kok. Aku mang ya kowe dhewe ya dirasani, aku ya dirasani, kowe dirasani. Piye? Heeh dagelane sing lemu sing randuk kuning ku lho kok kaya dagelan kondang saka Madiun. Sapa? Kaya Kirun. Aduh, buke lho. Sing sijine kok kaya kancane Kirun. Kaya Kirik. Bosok wis no kowe. Malah enteng to gaweanku.
Enteng piye? Ora usah omong karek juguk tok. Suarane kirek piye? Enteng ngomong dhewe aku tak aku. Lho tenan ta omong kowe? Ora apa-apa. Oh, ora omong mulai ra dibayari kowe karo sing ape mbayari sapa? Lho lagi piye hitungane? Lho aku dhewe ra jelas e. Engko ki aku mulai metuki sapa lho aku ra jelas. Lah kowe jare ngakune koncane David, kanca apa ora? Aku kalau Mas David sih kaya dulur dhewe, Mas. Dulur dhewe wis buah burung. Burung. Pokok ini saya ki asli Mas David. Kowe anger nek 30.000 ra nek jenenge ya ki. Ki nanti-nanti kancane yang ngono ki wong ki. Asline pengkhianat to. Pengkhianat jasmu kuwi nopo pengkhianat. Lah isin. Sing isin sapa? Ya Mas, ki 30.000. Isin mripate cilik kaya Cina. Cina bangkrut. Lho, eh kok Cina bangkrut? Ya mulya. Ana ndang salam sik sing apik. Bismillahirrahmanirrahim.